Mbak Apri ngancani karo Mbak Mimin sandale diagem Mbak mengko neng kono ndak nyanyep. Nah. Aku semelang pendinan iki masuk angin. Anyep Mbak nganggo sandal Mbak mengko ndak masuk angin. Nah. Nek aku diteke nek Apri ayo sing ayu nganggo sandal ndak masuk angin. Loh, aku marak ya wis matur to Mbak Mimin supaya nganggo sandal. Nek mau kaya ratumu sok mung formalitas kok. Ya ora. Karena aku yo gatekke karo sampeyan kok yo. Mau Apri ra teko aku ayu dhewe bareng kowe teko mas ora ngerusak pasaran. Kowe yo lancan. Banji iki metune wayah wengi kok sore teko iki. Wis penak wis iki tertib Pak. Nek ana kancane kalah ayu. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Nggih, sugeng dalu Mbak Apri. Nggih, panggih wilujeng. Amin. Menika. Piye kabarmu, Lek? Apik. Kok teka-teka kok sengol iki ngopo e? Kok teka-teka kok kaya ngono karo adine iki lho. Pak Hari, ayune ayu niki. Nene cara marketinge rak pinter kula to, Pak. Iki gur menang casing e tok. Iki wong wedok ngetekke sertifikat ngeten iki nek kula kan wedok setiti, nggo masa depan iso dadi daringan, dadi saringan iki. Dadi wong wedok iki iso dadi filter. Ngerti ra? Madrasah pertama untuk anak-anaknya itu adalah seorang ibu. Lah nek ibune kaya ngono, prilakune kaya ngono. Lah nek ibune kaya ngono, kok metu apa ora metu anak? Lah ngapa? Metu jaran sak andonge malah. Kate-kate. Ayo nyanyi kowe. Ya ngaturke. Iki Pak Hari yang lenggah, yaine ya, yaine sing smiling face, beliau tersenyum terus. Karo Rama Bogat ya kepareng. Bogat ya yaine smiling face. Dadi sedekah sing murah meriah rasah tuku kuwi wong mesem guyu. Lho, mesem tersenyum itu udah ada ibadah. Lho, sing rasah dadak ngeruk lho. Nek sedekah ora ngetokke dhuwit. Nek ibadah sing mudah itu jenenge tersenyum. Ya. Nggon marketing kuwi perlu ngono kuwi. Kowe pinter men nggon marketing ki lulusan apa ta, Lek? Aku. Kena aku SH nopo? SH apa? Sobo hotel. Lho apik lho hotel kan yo apik. Sesuk ganti sobo apartemen. Lah, sobo apartemen. Menika ngaturaken menapa Mak Cangi? Jerek niki wau gubuk sing empun gubuk asmara kalih memanikmu. Memanikmu gubuk baru dua lagu Mbak. Gugur gunung. Ket mau ki lagi rong lagu ki napa ae kowe? Maksudmu apa? Kok ket mau kene sketepes kan tak lambe sak tumangkari sak mereka. Ket mau agak telung lagu napa? Lho. Yo mau nek iki yo sosialisasi dhisik. Sosialisasi ngatur ibu. Ngatur bapak. Terus nuwun. Mugi-mugi apartemen apa jenis? Tower Arjuna Bima Arjuna. Tower Arjuna Bima Tower Sancong Remboko berkembang. Remboko berkembang. Laris nanti buka lagi. Nah, besok nginep rene kapan-kapan Mbak ini Apri. Ini sudah yang sudah terjual 210 unit. Iya. Mm-hmm. Loh. 210 unit laris ya, Le. Kowe ora pengin tuku? Yo. Kok dadak diumumke aku investasi ora tak critakke sapa-sapa kok. Kok nek ketemu wong lanang-lanang sing pinter gandaku piye? Contone. Contone sapa? Apa ya kon ngomong Mas Ki Suwanda ya ora. Ya, ngaturke apa Mbak? Ngaturke apa Mbak? Derek. Nyuwun slendro. Mriko lek mirwa ora dereng go apa to? Dereng. Nggih. Kowe jane mau mangkat jam pira mampir BI piye kok ya nek teko ki. Tak ya makili kowe nek nang kono. Matili kene wis insap kok aku wis tobat nasuha yo neruske perjuanganmu nek golek dedek sing ra berkah nuki tak lereni kejaba nek kepepet darurat koyo pandemi ngono kae wingi lah iya kepepet lan niat ibadah kepepet ya ora mas nek bendina apake ya lenyu mas nek bendina ayo apa sinom grandel si wong lanang suara sofa yang ngono aku kul mboten saged lho Pak sing wong wedok asli tulene malah mboten iso melik-melik asli kok jenenge Sukimin ya kan sebuah nama to nek jam ki ramah terus nek nguyuh kok ngadek engko nek lungguh klengsreh anu anu pirune lho pirune kan ya klengsreh to nek lungguh kan jarian ya iki lho lho mosok putih reng kok aku kakeme aku wegah
dadi wong ayu mri. Ngapa? Ndak le dandan kesuwen kaya kowe iki. Napa tetep-tetep kok ilipen ngono wis ketok ayu banget. Lah kowe diwedhaki malah nemplekne brengos kabeh. Keprok. Jadi garuk aku gak kan tak sentake aku fertil subur. Dadi amun bar ngisak lah gak dandan nek dandan ket sore napa le ngerok brengos ket sore. Bar ngisak wis tumpul kabeh kene iki. Dadi iki mesti banget. Aku mepet. Dadi lekasan ke lagi ngerok. Bar makem kan tak kerok lan tak wedhaki ngono. Mosok kukuran Mas Sapute nemplek ning nggon brengos. Eh semen jenenge wong wedok fertil. Suara lanang ya ora apa-apa. Eh kok suara lanang ora mampu to, Pri? Ora. Sing part bagian sing angel ki pancen jatahku. Oh iya. Ning kowe kudu tetep sinau. Oh iya. Sesuk aja dipasrahke aku, sesuk kudu sisah lho, ya. Nggih, Bu. Iya. Bu Bro. Tartamtu. Kaya kirek kepidak mana. Kirek to, kirek ni kurang je cilek lah, gede ni. Kuku kuno maksudmu? Tak, tak. Lo, ki apa tadi? Lo, salah we jadi senengnya piye kata mana bener. Lo berarti kui cabok untuk belajar menjadi lebih baik. Kira cengkok kok gitu? Cengkok kalau menjeng muntir. Teknik miking. Soalnya power kula kan besar toh Pak. Dadi lho saiki ngono kuwi. Pemimpin ki yo gas ning sing terarah, ora mau waton lho iki. Tartam. Tak tu ruhuti. Ola mergo mbok goceki yo terus brabas. Mbok sing konsisten. Yo piye? Ayo pena. Ibarat wong numpak perahu hati-hati lho Pak, yang casingnya bagus ini biasanya penggoda lho Pak. Rada elek cithik gemati nek ora iso digunakake kempet elek elek dia adem lho kan jadi kempet kelek adem kan ya spontan toh Mas mosok adem kok padake Rexona. Ayo suara lanang lho bamba tanpa welas. So nek aku insap terus aku nganggo lanang kowe kudu gelem lho, tak ngene. Lah aku dipiye to? Aku kok kamu gawe lho, Pri. Aku. So nek aku sok mulai ibadah haji kan rambutku tak gundul. Aku kan wis ora gelungan meneh, apa men ora gelungan. Iya. Kowe tetep kudu tak ngene iki tok kowe wedok gelem lho. Gak. Kok suwe-suwe kok malah saya kok iki kok saya anarkis lho kowe. Percaya mboten nggih, kula ndelok ning panggung amor. Nek ora pas ning panggung dhisik nggo grisi, merinding aku. Aku yo merinding lho, Mbak. Mung torek mah. Sugih kok tenan banget aku ya. Ayo demit nang aku. Ayo. Lumampah tanpa welah neng madyane. Jane nek suara dalang iki karo Mas Kezwan apik kowe. Ya apik aku. Kono ora menang bejo. Kono apa ora diamping-ampingi sing wedok ya ora ana. Sing kuwi sedakoh kan sing wedok carane. Anune sing maka jangan pernah meremehkan atau gampangke peran seorang wanita. Ora ana wong sing anu dhewe sing mbakoi. Di balik kesuksesan seorang pria
pasti ada wanita yang selalu setia dan berikan dorongan moral. Wih. Gue penguat. Wong lanang juga kadang rapuh. Kadang wong lanang juga rapuh. Ini rakyat tok menendati. Disitulah peran seorang wanita. Nur utawa cahaya di rumah tangga di situ. Tapi wong wedok ya kudu. Kudu anu, kudu ngerti karo wong lanang, saorane wong lanang imam adalah keluargane. Posisinya tetap laki-laki. Setan hukum, tapi dalam rumah tangga imam keluarga adalah laki-laki, wong wedok ra itu nranyak. Meskipun secara finansial wong wedok iki duwite luwih akeh daripada laki-laki. Jadi harus pilah ngono to. Nek upama kowe omah-omah dadi imam apa makmum sok mben. Nek pas salat ya imam, nek dum-duman sembako makmum ngono. Ngono ae dadi penak. Nek dum-duman rokok ya imam ngono. Ning madyaning jalani jeng anggen jot anggen jot anggen jot kok anggen jot iki sapa ditibake dendang Semarang kesengko lagi apa ngobadute ya no ana men beda no iki mah wis ya kowe sik nek no ya nano nano bablasan niku langgami apa nderek biasane apa jenengan mbak kadung tresna nggih nggih nderek Semarange pisan meneh Mbak Mimin ku terus dibacoke neng kadung tresna. Siapa bisa menggulung dendang Thank you.
ya, Lek? Iya. Lagune apa? Manut, kanca-kanca. Oke. Bacaanmu sarwa asri luwun kae Mbak Sawangan kae sing pasukan joget we udan-udan tetep tindak luar biasa. Ya manusia sendok kalian kanca-kanca sing tim penjoget luar biasa si semangatipun iki kok ya mesti disumbul ya. Lah kae yo pandemene warga lara. Lah nggih wis rumiyin. Ya mingkari rong lagu Mbak request apa wae lali janjine karo Liwung. Iki mau lali janjine saka Pak Tommy komunitas HP Jadul sing dikersake panjenengane Mbak Neti. Wis nah. Kepareng nyawer lumantar Mas Agus sing dadi operator live streaming. Nggih, monggo Mbak Neti. Ayo Mbak Neti, iki sing dikersake Mbak Neti. Kanca Mbak Neti supaya disepoti nganggo apa nderek. Ayo Mbak Neti. Iya lho bener kak. Oh iya nari ngundang mas wong dadan wedok ngundang mbak wong sejati ini kakung kak
menika paling efektif lah dan tidak menyakiti. Lalu Kak Apri, Kak Mimin, dari Kak Apri Pak Dimimin. Yo Kak, marketing yo Kak. Punten. Ilmu marketing yo ngono ki. Selamat siang Kak. Bisa dibantu. Kok kakek nek aku yo Kak. Agak papat 46 lho aku. Agak puber kedua. Alah. Iya ampun, berarti tau ngicipi kok salot barang. Sugeng dalu wong ayu. Nggih, sugeng dalu. Pripun sehat Mbak Neti? Pangesthi kok ayu. Kalah, tetep kalah nggih. Nggih, kalah tapi kan jenengan menang asli. Oh nggih. Anu Mbak Mimin, kali Mbak Apri niki nyelani sedilo nggih penting iki. Nggih, iya, Pak. Harap mobil HRV merah di belakang panggung kapureh pindah amargi badhe setting backdrop kagem acara binjang plate-plate AB1292PX dalam AB1292PX supaya dipindah warna merah dalam hitungan 5 detik tidak dipindah dijadikan door prize pada malam hari ini. Oh gane itu siap lah nih. Waduh gane itu Pak Tusio ini putih. Ayo Mbak Neti. Ngaturke, napa ta? Lali jane sing dipundhut. Bawa rumiyen ta? Bawa rumiyen ben komplit. Nggih, kentosan ya, Kak. Bawanipun anggitane iki Pak Genter iki genter. Dhewe wae kok gentenan. Lho, wong piye loro wis nyambut gawe kok kowe mau sing dicalokke sampeyan kok ya. Oh, nggih. Nggih. Ya gentenan ra apa-apa. Dina Minggu. Kula mendekke wedang April riyen nggih mesak ya. Monggo susu langsung anu lah ya jeng aku. Mesak ya aduku teko puntal-puntal langsung tak jikok kesik. Karena adine iki ose gemati. Gulane entek, Lek. Gulane ngombe dhewe. Gandeng ora legi tak ombene wae ya, Nok. Aku kok anu gae teh paitan, panitian khusus kula minume paitan. Gulane didhewekke 6 kilo. Niat. Monggo Mbak Neti. Dina Minggu kang tak anti rada mundur sithik nggih tampu. Soale kula nembe lekasan iki lho kok ndak gampang anu. Gampang apa? Gampang masuk angin. Mesake Pak nih cacah kok ra tok jatah. Bojomu ki ya wong apa tunggak jati apa jaran kepang. Kok le Pak nih cacah ngono koyo bolong-bolong. Geting aku ngene mau. Aku sing ket mau intermeso ket mau wis paribasan wis tak marketing ket sore wis ngono wong nyedak kok kowe arep memeti. Maksudmu aku sing pekerja keras kowe sing eksekusi ngono. Kok enek wong muni piye kok serba ora kebenaran iki lho. Seneng. Monggo Bu Neti. Nggih. Tina muni. Cepat menglalikan jinne. Neno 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 neno. Forman saku untuk kuki. Lah kowe gak ini salat ngisin-isin ke aku kok. Lah kok iso bar sujud terus ngadeg ngono sajadahe katuh. Ya aku merongos ning ra banget banget pri. Ger upset sithik kok lek sajadah katuk gitu. Mesake piagane iki lho. Mbak Apri kae nganti sing nyaron do nganggo mantol lel. Mbok mau gawa pancing sisan do gak sisan mancing. Alah. Nggih, bot-bote profesional kok. Langkeng.
Lek, pusokomu dinggo. Apa toh? Mantol. Maksudmu apa ya, Pri? Pinter golek alasan ngandar andar adukor. Ya, tiba ke dangdut. Sialah. Ayo, dangdut ke Mbak Neti. Sing sigra lanjutkan Mbak Neti. Aku ayo Bu Mimi wis ora. Karena pargoi sing lagi ngehit sepotong ini sing ngobah ki kene lho ngene. Aku mau pri menjelang masa menopause ki aku anu banget tak wedi banget Neti melu pargoi masa goyang ngono ngorban ke fisik. Wah melu nak melu atok nulah aku Neti. Nek wedo asli yo ora itu banget yo ojo temen sak banyak babu Neti kaya apa ya boten ora luwe apik kula mungkin. Alah rapopo mbak, kok rapopo kok pulih meneh kok. Delaki nek sithik wae net. Lan ngawur sithik lho. Sok Pak nek ten ngomah. Iya. Nek ten ngomah alah iki. Lho iki penonton iki pendukunge jenengan sing yang paling kok. Nek mung sing ngene iki kan ora ngefek cobi nek jenengan. Yo ampun. Oh nek Mbak Neti anu kok lek. Ampun. Ampun. Mungkin nak mencelat. Nenen nen no. Wewe mami. Janjan neko. Yeah!
kaya kaset zaman dhisik kae lho Bri alon. Fade out ya. Mendesah ya malu fade out ya. Lah iya Mbak, Mbak Neti iki lho. Wah, Neti. Wah, elok desane Neti pokoknya. Eh, mingkari lagu sing terakhir Mbak nggih. Yeah. Ada Bu Prastiwi? Nggih, iki saka panjenengane Mbak Linda Singapura sing dicetake Bu Prastiwi, Bu Neti, Bu Wahyu ning gandeng Bu Neti wis maju iki supaya diganti karo Mbak Wahyu ya. Dadi kabeh ben rata. Ki Mbak Wahyu, Mbak Wahyu, Mbak Prastiwi karo Mbak Ayu ya. Mbak Ayu kira-kira dengkule wis mari apa durung? Oh, alhamdulillah wis mari lah, kena ngopo disuduk karo sing lanang. Wis. Ora wingi sing kakung pas melu aku nang ndi ngono dilalah. Mbak Ayu ki metu apa ngono mbuh nabrak apa dengkule mlocok. Wingi pas neng Bantul wingi izin mergo ora iso timpuk. Nek ora KDRT to, Mbak? Ora kira yo. Nek KDRT ora taat kok, soalnya nek kowe nek tidak berani ngomong, saya yang ngomong. Saya menjadi corong berani. Walah, tau Pak DRT aja ngono, Mas. Mending karo aku. Ora tem lebu, walah. Walah. Sing dhisik yo kasus KDRT. Ora. Oh ya ampun. Mas. Ayo Bu Prasiwi, Mbak Ayu karo Mbak Wahyu ya. Iki karo ngesahke apa kuwi saweran 10 juta saka penjelane Pak Hari karo Pak Bugat. Lah iki sesuk arep karo sapa iki? Lumantar Mbak Mita apa Mbak Sinta? Mesine sesuk ya ditransferke lumantar penjelane Mbak Sinta apa Mbak Mita sesuk ya. Tak transfer terus sesuk tak transferke neng gone bendara ben ditum sak kanca sesuk. Heeh. Saking Mbak Sinta karo Mbak Mita mleh lewat kula rumiyin, Pak. Terus mungkin nembe. Ngusirmu ya. Lah sir kula mau tekan kok kepotong 20%. Lah iki sebabe apa? Aku kan penghubung, narah hubung mau. Mau Bapak ngendikane anu mang sampeke nggih Mbak Min. Oh nggih. Narah hubung. Heeh, emang ki hubungan apa? Lho kowe. Monggo Bu Pre. Mancing kula men kula ngomong sing ana. Maksude mriku mancing men hubungan intim ngoten. Kok aku ora ngono kuwi. Kuwi kan Pak, pancinganmu kok ngono. Maaf ya no. Eh alah. Ayo alon-alon Mbak Ayu lek mlaku yo. Wis biasa kok lek mlaku sajak wis mari tenan isan. Wis go dugang sing lanang barang kok iki mong. Mpun, Mbak Mimin di to Mbak Mimin. Oh ning kono. Wah, Bu, jane kan. Niki anak ngejak mimik. Ora apa-apa wong ku ya ming kaos kaki to. Niku ora apa-apa. Heh, gandane rada-rada sithik gondo. Pirang-pirang dina udan ora garing. Ora tok kumbah apa, Mbak? Ya ora garing to. Ya sekali-kali dikumbah kok jejere ya. Lek akon dukun setahun pisan kok. Ndak niku kudu ababku to, Bu? Kudu. Ya syukur. Soale nek aku kan poso jane abape wong poso kuwi somben ning kono kaya gandane minyak kasturi. Lho, nek wong poso nek gandane wong kulino obong-obong, kulino grenengi tanggane ya orang kuwi mambu bacin. Kuwi kuwi ning kono. Ning kono. Ning kene tetep bacin. Lah ayo, helm. Wong tua-tua iki lucu ya. Wong tuai malih kaya cilik meneh, enak-enane. Cerita di omonge wong tuwa. Di bolan baleni, angkon bola wong tuwa ngono kuwi. Baru ngerti kuwi sing secara nggih to, sing cara wong tuwa ki ngomong di bolan baleni. Wingi cerita ditakke meneh kaya cah cilik meneh. Nek kuwi nek secara fisik beda meneh. Wong tuwa ya nang kamar mandi lho, tekan kamar mandi sentek lho le pipis rung lho. Wong tuwa sok fisik, sok kabeh ngalami aja ngremehke. Tuwa ning nek asli wedok. Nek kowe nomo ora duwe bolongan to kowe. Nek tak nom. Monggo le mong. Awas. Oh!
Aduh, sikilku anyep tenan e. Dipayah ki lho, Bu. Kandhane kok nggo sandal kok ya. Nek meniki pun, Bu. Heh? Engko kaya kapal kan. Ngoso ndak kaya kapal ndak. Pun mboten sah. Mangasih ancik Pak Dewa Ndoni ku lho. Oleh opo piye? Heh? Ngene iki. Iya. Padha tuane ya. Cocok. Dadi semantol berdua. Heh? Semantol berdua. Aja aku ndak kedadean malah. Isih aktif Bu. Isih. Jujur. Ya kok pinten ta Bu? Kula. Nggih, kawan likur. Ya. Masih menik-menik. Kawan likur. Eh ora, makane aku sih menik-menik to nah. Kawan likur. Ya tak kira SMP ki. Sampun meh bejah. Mboten. Aja kaya wong utama ngoten lho. Hati-hati nek marang wong tuwa ki. Iya. Kaya bocah rugi dosa ngono ya. Bocah gundul. Nek semangatipun nyatane kadang kala nyoba kaya aku ada kala sok ngersula kaya apik nek kesel kadang gereng-gereng. Beliau itu patut diapresiasi lho. Yus wanis dungkap ning semangatipun nek patut dinulat kanca-kanca muda. Ya ora aku ya sok ngersula kok. Oh gitu. Tuas tak umbul iki. Rasa wong. Sampe melu omong kowe. Mangga, nggih mangga. Mangga, Bu. Iya. Mangga, mangga. Sabda dolanan rasa-rasa efek gedang kluthuk bareng
Ame kok yo seneng kok dolanan ki yo pasti. Oh, pancen kesukaanku. Kesukaanku. Anu ngaten iki vitamin hati, Bu. Nggih, seneng nek vitamin jasmani rak bar sing miroso, sing ora mengandung sing ora barang-barang sing pun menyehatkan. Ini nek vitamin hati ki yo kejaba ibadah, serawung, atau dolanan bocah-bocah. Ini vitamin hati. Nggih. Imunitas tubuhnya meningkat. Betul, Mbak Mimin. Nek kabeh dipikir sepanen gampang lara, penyakit gampang mlebu. Nggih. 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 Semangat penggal aja. Sabda luar biasa, elok ledok golek keringet biasa di luar kok biasa di sekarang yo ngesake 10 juta kok yo Mbak Apri, Mbak Mimin matur sembah nuwun iki dasare wektune yo wis tak anggap cukup oleh seneng-seneng mengkundakne lakone ora iso pecekel monggo yang jenang badi nderek pamit sing cetha kaya awak dhewe nderek mangayu bagya mugi-mugi SWID utawa Saraswati iki tetep menjadi perusahaan terbaik di Indonesia dengan mengutamakan pelayanan yang unggul dan berkelanjutan. Amin. Dengan launching kesempatan malam hari ini membawa manfaat dan keberkahan buat semuanya. Amin. Sajo Ngrembaka jaya selalu. Jaya selalu untuk Power Arjuna Bima. Ya. Matur sembah nuwun Mak Cangi, mugi lancar ngantos tancep kayon. Amin. Pamitan Pak Hari nyun pamit sedanipun Pak Yahya. Matur sembah nuwun. Ya, terus karep. Ayo